aku sliramu radi akoni senajan dunya ra bisa nampa bakal tak joko yen durung kabisa mrikang kuwasa pas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kehilangan Mas Musti gandeng ati tonggoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapor tresno datan kendat saking jowo are wangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kehilangan Mas Musti andeng ati tonggoku siji tresno iki abadi dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapor tresno datan kendat saking jowo tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih dewa-dewa ning asmara kuwatno ati kawula anggon kula lapor tresno datan kendat saking jowo tak rewangi tak pateni laire tresno kang suci kasunyatan yen to aku sliramu isih nyawiji Ojo bicara nangis anakku sing ayu rupane yen nangis terus ilang ayune oi
Raka kang kajirat tresno tinali ing jiwa kegandrung parasmu Syoko budal co. Iya. Iya. Baladewa pakanane apa onde-onde Jawa ayo para kanca taat mring agama ben uripe ayem tentrem uga mulya Yo, sentak kecok. Yo, ayo sentak game neco.
lagi yo. Pangeran paring sandang paring pangan paring welas kawulan Bapak Tono Pangeran Suntilaksono Allah ya Allah Bapak Tono Pangeran Suntilaksono Allah ya Allah Pangeran paring pangan paring sandang paring welas kawulan
Ceritane wayang Jawi ing praja Ngalengka Rahman Nurjo Arande gawe gek nyolong sindo mancan cumandang dalam kawis hati awu obong gede obong gede obong gede jroning Si Yogo Wakito Buto budal ceritane wayang Ramayana ing negara Ngalengka Ratu Buta Rahwana Raja gawe nyolong Wisita Anoman si kedai putih Suwataman Sito dijak mulai Konangan Indrajit lan Patih Ning Anoman Morawat diketih Hey ha ha Hey ha ha
iyo bae ya iyo bae iyo bae ya iyo janji lunga mung sedelo cari sawulan ono pamit nalika semono neng stasiun balapan Solo janji lunga mung sedelo cari arep kirim warta lali opo pancen lali yen eling mbok enggal bali ada sayang selamat jalan janji lo ngomong sedelo cari sabulan raono pamit nalika semono ning stasiun balapan Solo cari lunga sedelo malah arep kirim warta lali apa pancen lali yen eling mbok enggal bali Santa ke yo cho tarik ke meneh co Santa ke neh co
Nggih menika setunggal pagelaran seni saking kata-kata seniman seni tari. Ugi menika kangge sigek saking kata-kata seniman seni tari warok garapan enggal menika sampun kapiyarsa teman-teman jenengan kersane sigek malih tasih wonten performa ingkang dereng dipun aturaken teman-teman jenengan saking kata-kata Nodiji warok BNB kepareng rumiyin saking Nimas Ayu Sri Kandi Pandian Lor menika wonten tari wonten putri-putri arum wangi lagi beksan wonten ngarso panjenengan Dika Sami. Ayo Duk keduk ayu sugeng laman sugeng Hamir Sani. Dewi katon lam-lami hamba berawanggi sendi arum membagi melati dasar bulane dadari wong ayu setya rumaksa sasat apiyo ring kartika kadya puspita ing nindra hanjang kepi tresna kang sejati manggio lestari itu ketembang suci yang sepi sajroning sepi cahayamu amadani saratri kadya kembang hati angan-angan kulelon tawan midarit tanpa angenan telung aku nembus marang kabahagiaan banget manis sinawan wong ayu sing tak sayang. Ini menika asli pribumi Pandian Lor. Nuli ngabatur beksan dumateng panjenengan Dika Sami sinambi yang ratu saking kanca-kanca warok badhe nglajengaken beksanipun kersani kalih mesam-mesem rumiyin. Yeah. Yuk noleh nganan, noleh kiri. Mungkin saya perkenalkan tak takon karo juragane Senang Buri. Yeah. Mbak, kalau yang namanya Mbak Lutfi boleh dong ngangguin kepala. Mana Mbak Lutfi? Wah, Mbak Lutfi itu yang ada di pojok. Terus siapa lagi? Yang atas nama Mbak Linda anggukkan dong, Mbak Linda. Dia lagi Mbak Linda ya, kurung keturunan ngangguk. Oh ya. Terus siapa lagi? Teteh Novi. Anggukkan kepalanya dong, Teteh. Yang satu seperti penyanyi juga, tapi dia penari bukan penyanyi.
Kalau di sana Permatasari, di sini cukup Intan. Angguk kandong. Oh, inilah dia Sri Kandinya dari Pandian Lor. Mungkin masih di dunia pendidikan semua Pak ya. Masih sekolah semua. Pokoknya berkarir terus. Yuk, untuk tebang yang selanjutnya tentunya bersama dengan BMP.
masih menemani kembali. Ada ciki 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 wir wir. Hihi, sudah diantarkan tentunya. Yo pancen kene penuh dengan kreatif dan kreasi. Nah, ngonak dipoto ndak kono copyright carane iki. Oh, kono copyright. Nah, di backlist biasanya nak wedok-wedok iki cok edoki dakep tapi iki namanya arum wangi. Seperti piantun-piantunnya wangi kabeh. Ning nak pas ora nyebut gawe ya. Tenan nak pas ora nyambut gawe do ngene iki lho Mas. Biasane iki lho nak saiki nggih do wangi-wangi. Ning nak nggih ora do gelaran ngene iki alah letong kabeh. Yuk, hanyalah Pandian Lor akan gelar untuk panjenengan semuanya karena Pandian Lor kaya dengan perah susunya, kondang dengan perah susunya, kondang dengan sayurnya. Kali ini terima persembahan kembali bareng bersama dengan BMP. Suluh padang rembulan goleki ono ngendi si panjarina tak titipi hidung tega daging jantung lalu isan lung-lungan hangrambang anu sorohan rangkat siwanggo tak kirimi layang titir tak sampai ke angin sumilir ora krasa sliramu tansah tak pikir hatiku mobil dosa umpama kapan boyo aku bisa gegem lintang ranggo endae rembulan aku samar kuatir lan muntap jabat sekar mekar ing ora kang cedak lak kang tanpa upama nunggu tumete sing terto kanggo nelesi lungko-lungko kartiko kanggo nelesi lungko-lungko kartiko. Pokoknya dari Arum Sari masih akan menghibur panjenengan. Sebelum juga nanti ada pagelaran seni topeng ireng dan juga berondut, yang mana Kubro Siswo kolaborasi dengan Kendang Dangdut. Nah itu, nah lagu-lagunya tetap Kubro Siswo tapi kolaborasinya tetap dengan Kendang Dangdut. Nanti di puncak acara pokoknya nanti ada berondut. Dan mengucapkan beribu terima kasih atas kehadiran para rekan-rekan sedulur-sedulurku semuanya. Arum Wangi hadir kembali untuk menjadikan semuanya.
Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim, Sunan Ampel Raden Rahmat, Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin, Sunan Bonang Maulana Maghrib, Sunan Derajat Raden Qasim, Sunan Kalijaga Raden Sahid, Sunan Muria Raden Umar, Sunan Kudus Ja'far Shadiq, Sunan Gunung Jati Syarif Hidayatullah. Salamun alaik ya Rafi Asyani wa Taraji Atfatayati Rotal Alamin ya Uwailal Judi wal Karami wal Karami ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi Asyani wa Taraji Atfatayati Rotal Alami ya Uhailal Judi wal Karami wal Karami. Ayo para kanca-kanca warok suwa manggala, wis padha anggonmu sikek wis samungkawis gayeng ki meneh Suramanggala. Ayo toto Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Akale jungkir nagarane goyang. Kale jungkir nagarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Kale jungkir nagarane goyang. Kale jungkir nagarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir, bumine goyang. Kale jungkir nagarane kale jungkir nagarane goyang. Zaman wis akhir, zaman wis akhir,
Arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari lir kembange awang madane wulan kakalan karalip kaya sutya goka pranto asmara dasar arum gawa wati puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari Oi, hey, oh, hey. Oi. Ya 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 lintang kembange tawang nadane wulan kakalan karlap kerlip kaya sutya gugah pranto asmara dasar arum gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari lintang kembange tawang nadane wulan kakalan karlap kerlip kaya sutya gugah pranto asmara dasar arum gawa wangi puspa andutut rasa arum arum burat wangi lir Banjaran Sari arum arum burat wangi lir Banjaran Sari